Wih, pancen simbol iki wis tuwa. Nanging ajeng amayu. Simbol canggih pemuda ing ati kula niki mriku. Pancen leres kula tasih timur sulistya. Ing wani kathah para muda padha nandhang tresna ati. Simbol canggih ibu kawula kula badhe matur rengarsa paduka nanging simbol canggih ampun dadi duka yen atur kawula pancen bener lan nyata. Panuntun kawula sira niku pinter lan ugi pideksa sira ora wis lan boten duraka kula tetep tresna nadyan rupanira Allah. Limbok ni Mas Ayu nadyan rupa Allah aku tetep kemayu jungkat sekti mondro kuno dadi cekelanku gawe meri kabeh abdi pengen dadi kaya aku. Nadyan yuswa wis tuwa.